Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana? Karo channel mak kini keluarga sederhana. Pemirsa mak cek watuk pilek. Dadi iki nepaki wulan sura. Terus pas tirone anak lanang pemirsa. Iki dadi ndrundung tirone anak lanang, tirone bojone. Dadi bar anak lanang terus bojone kaya ngono pemirsa ya. Iki mae wis siap-siap iki mau persiapan wis tak istilahnya ya wis tak masak, wis tak racik-racik. Jadi berhubung biar tidak panjang lebar. Iki soalnya mae ya barengi nggodhog banyu pemirsa, banyu ngombe nentek. Dadi pawone tak nggo nggodhog banyu kae. Renceke ya ora duwe. Iki mung dadi mak iprik-iprik. Tak nggo nggodhog wis entuk sak subluk. Lah iki terus mak arep masak nasi. Ya ngono pemirsa, masak nasi iki banyune wis entek. Arek sak galon iki lho. Nggo mususi beras. Muga-muga iki engko cukup soalnya ya lan liyane wis rampung. Iki karek adang segone tak colokno ning Magicom. Soloke engko ning subluk. Iki urape mak wis mateng pemirsa ya. Wis simpel pokoke suroi gawekno urap, tahu asin, telur, ngono wis gak repot-repot pemirsa ya. Biar tambah ringkes. Tirone pake. Dadi iki rentengan pemirsa ya. Iki persiapan ya seperti biasa masake. Tak masak dhewe. Wis siap kari masak nasi. Mau urape wis tak pateni. Digawe sambal ces. Tidak pakai minyak. Kaya ngene, gak usah tak kei godhong. Wis mateng karek diadai tempat. Wis mateng. Siap racik-racik. Wangi iki ndekne bermangan ki lape dolan. Padahal lape tak kon ngeter-ngeterno sego mangan imbuh pindho lho pemirsa. Oke, jerene enek mak iki penak, enak jerene. Penak nek enek mak jere gak penak kaya ngono. Ini wis ape dolan dikon isah-isah neh jere. Aku bar isah-isah kok ngono. Lah iki yo ngono pemirsa make ngenteni Mas Andi. Iki mang Mas Andi tak kon golek kecap. Saos pemirsa. Wis mateng karek ngenteni sego. Iki mau segone jane tak colok cuma kemungkinan kaken dadi niki nglenis. Aku nggo piring iki yo. Aku gak mangan kok. Dadine kemungkinan nglenis dadi iki mau tak bongkar terus tak kukus ning kompor. Berhubung ki mang ya ape tak dang ning pawon mak nggodhog banyu. Dadi ra sida. Rangkep-rangkep ngene iki pemirsa nek ning omah ki. Banyune urung mup, wis entuk sak subluk gedhi. Jek pisan kas kae lho. Nah, jek pisan kas. Engko disaring. Lah iki segone ning kene iki pemirsa. Terpaksa tak kukus lagi. Ben mateng kaya ngono. Wis, sing penting disarati bulan sura wetone padha di wis diterno. Anak lanang ambek anak wedok. Wis karek ngenteni. Pekarane ya rentek ra duwe. Banyu ra ono, banyune mare ya digodhog pemirsa ya. Angger genuk abang wis jatah ro subluk wis entek. Dadi make
nyolok ngantek ping 3 terus karo di keroncong ping pisan ning subluk ki mau iki sik kurang wong 5 pemirsa dadi ngenteni segone mateng dhisik iki berhubung Mas Andi wis keburu arep mangkat ya engko si bocil iki sing dikon ngeterno tidak boleh keluar sebelum selesai. Dadi iki wis mbok beresin dan didekek sisan tok den. Wis dikekno wis. Mas, iso gak usah ngangkon aku. Iki lho dilipeti selimute. Ngene iki deh. Dolanan apa neh? Paper doll. Mateng. Urape ya wis mateng. Terus tinggal bikin mie. Telurnya juga udah tak rebus. Simpel pemirsa, telurnya gak usah dibumboni. Wis kaya ngene. Tinggal dientas. Iki tak copot goro-gorone kae pemirsa, make mulih ki ora wontro. Tak biar teki. Wis selesai. Tinggal masak mie. Tinggal masak mie-nya pemirsa yo. Sek polos. Jadi iki mie mau tak bikin nggak usah pakai kecap. Nah, iki urape. Terus iki tempene. Iki telur. Pakai telur. Udah siap ready. Tinggal masak mie, tinggal dibagikan. Jadi daripada pesen ya pemirsa, bikin sendiri saja kan di rumah ini lebih hemat. Kurang rata. Ora enak sledrine cah yo. Godhong pre kok sledri. Ya Allah genine wis dapat. Genine ora tak gak none. Nah, ndang sipi. Wis arep. Tumben mo. Ndokem ki luweh. Gak Pas. yo. Gak apa-apa ndang mek luweh-luweh. Tangguh vitamin. Muni weteng parek ndang ngaleh ndok kok. Enggak, iki vitamin. Kuwi lho enek dhewe ning kulkas. Wis buku dok. Wis. Nan. Ya ora ya nggodhog dhewe lah. Urung sik ah Mas. Engko nek wis bar dienggo lho. Kok tak godhog lho jek enek 1/2 kilo. Ya wis beda. Iter. Oke, wis mulai. Mumpung anak lanang urung budal kerja pemirsa. Tipake kon mepe gabah. Kudu rasa-rasen. Tapi tak kongkon. Diterno. Ya Allah, delok anak lanang. Ora dilipeti. Gombal nek nglipeti gak didekek ya. Astagfirullah. Ini wis selesai. Tinggal diberesi lagi pemirsa.
Tuh, selesai. Saya kabul kajate, muga-muga karek seger waras, lancar rezekine. Wes tak tutup sakmene ae videone mak nek salah omong tinggal aku perbuatan. Keluarganya Mak Legini Family, Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Moh mana Mas Andi. Buat pemirsanya Mak EKB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyak kali. Agung koyok banyak segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.